Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wa bihi nasta'in wa'ala umudid dunia wa din. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala syaykhul musallifu rahmatullahi ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Allah ta'ala fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Al-Baqarah ayat 152. Kita melkawitane bab tentang zikir. Para bapak ibu hadirin jamaah maghrib kang kula hormati, kita pun sering sangat pun masyhur mireng tentang hadis bahwasanya semua yang ada di dunia ini terlaknat kecuali dua. Ini ku majelis zikir kali majelis ta'lim. Ini ku pun masyhur banget. Termeriki kula ajengi maosaken tangkihul qaul hasise Syekh Imam Nawawi Al-Bantani bahwasanya pun ngantos sing namine majelis zikir atau majelis taklim itu dipersempit artinya. Efeknya kan ageng. Nah, terus akhir-akhir ini kan sering sesuatu yang seharusnya itu luas maknanya, sesuatu yang seharusnya niku mudah, kuwi iku didadekne sempit, akhirnya napa sulit. Cak niki di logika mau. So umpomo neng donya iki kelaknat kabeh sing ora mung loro tok. Panggonan neng donya niku nek secara letterlek semua yang ditempat di dunia ini terlaknat kecuali dua tempat, majelis zikir kali majelis taklim. Terus majelis zikir niku dipersempit dengan sesuatu sing koyo ngeten iki, zikiran istighosah, berarti sing gak istighosah ya dilaknat. So umpama nggih. Lek disempit ne maknanya, wah iku berabe, ribet mesti. Mungkin akhirnya sing zikir niku rumongso, sing neng majelis zikir, nek maknane dipersempit ya, majelis zikir niku mung sing majelis kados ngeten iki. Wah iku sing akhirnya sing sering zikir, sering istighosah, sering manakipan, sering anu ngeroso, bisa jadi merasa yang lainnya terlaknat. Sing ra melok tahlilan koyo berarti gak melok neng majelis zikir berarti terlaknat. Sing neng gardu ya koyo terlaknat, sing neng napa sing kampling sing wah sembarang kalir. Makane nikingkin kacung kula maos ne malih bahwasanya nyambung kalih sing napa namine sing pertemuan kula wingi niku betapa mudahnya yang namanya ibadah dan maknanya luas. Ikhtalafa al ulama fi dzalika faqala Ibnu Abbas. Dados kata-kata zikir, fazkuruni mongko ilingo sira ing ingsun azkurkum, mongko bakal eling ingsun ing sira kabeh. Allah ngendikan fazkuruni mongko ilingo, zikir niku artine eling, nggih. Dados jangan sampai dipersempit maknane zikir iku mung sing lafat-lafat sing kalimat tasbih dikatakan secara niki formal ngeten iki terus wong sing uma-umi wiritan terus mboten. Boten seperti itu, sama sekali tidak seperti itu. Niku mong salah satu contoh kegiatan mengingat Allah. Ya, kula ulangi malih ya. Niku mong salah satu contoh kegiatan atau bentuk kegiatan mengingat Allah. Ibnu Abbas ngendikan fazkuruni zikir niku maknane apa? Uzkuruni bi taati. Jadi niki dimaknani ngeten di napa diserati fazkuruni azkurkum, ingatlah kepadaku maka aku akan ingat kepadamu. Nah, ingatlah kepada Allah maka Allah akan ingat kepadamu. Jadi kan balas-balasan berarti. Awake dhewe eling Allah, Allah bahkan eling awake dhewe. Jangan sampai engken di salah nepisan mafhum mukhalafah, berarti Allah gak eling, awake dhewe gak eling, Allah gak eling. Ya mboten. Uzkuruni bi taati azkurkum bi maunati. Ibnu Abbas mengatakan uzkuruni bi taati azkurkum bi maunati. Ingatlah kamu dengan cara apa? Taat kepadaku. Berarti taat nang kene Allah niku nggih bentuk dari zikir.
awak dhewe salat kan taat. Allah merintahne napa? Salat. Berarti awak dhewe salat iku termasuk bentuk mengingat Allah. Taat kepada Allah napa? Allah perintah napa? Cegah barang sing haram. Berarti ketika kita meninggalkan barang yang haram itu juga bentuk mengingat Allah. Allah apa merintahne napa? Innallaha malaikata yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslim. Berarti perintah untuk bersolawat. Ketika kita mengucapkan solawat berarti niku nggih bentuk eling kita nang ngene Allah. Allah perintah napa? Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Napa nemine wa tawassaw bil haqqi saling tolong menolong lah dalam kebaikan. Awake tulung tinulung nang ngene wong liya. Berarti niku bentuk dari zikir eling nang ngene Allah. Kanten apa? Uzkuruni bito'ati. Ingatlah kamu semua kepadaku bito'ati, dengan taat kepadaku. Maka Allah akan membalas azkurkum bima'unati. Maka aku akan menolong, mengingat kalian bima'unati, dengan sikap pitulungan ingsun. Awake dhewe gelem nulung wong liya, Allah nulung awake dhewe. Niku wis tetes pun ngantos sekali-kali persempit kalimat zikir niku. Wong sing ning majelis zikir yo berarti ya wong sing zikir misalnya kalimat thayyibah. Nggih niku leres, tapi niku bukan satu-satunya. Pun. Terus e uzkurni carane napa eling nang kene Allah, salah satu carane niki kan kuatah niku. Bito'ati, dengan taat kepada Allah. Allah merintahne napa? Kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Perintahe napa? Poso. Berarti ketika kita mau menjalankan puasa susah di bulan Ramadan, niku berarti kita juga sedang mengingat Allah. Allah merintahne napa? Qom sholah wa ita'uz zakah. Awede berarti diperintahne salat kalih zakat. Ketika kita mau melaksanakan zakat, ya niku wow, berarti niku bentuk dari ingat kepada Allah. Kuatah. Berarti semua amal soleh itu adalah bentuk dari ingat kepada Allah. Dan semua nawahi menjauhi kegiatan-kegiatan yang dilarang niku juga sebagai bentuk zikir kepada Allah. Jadi dimanapun tempat ketika kita itu berbuat baik, niku nggih saged ugi dikatakan niku nggih majelis zikir. Apa yang terjadi ketika dua di dunia ini semuanya terlaknat kecuali dua, majelis zikir sama majelis taklim. Terus majelis zikir niku diartekne secara sempit, yo sing zikiran, yo sing istighosahan, yo sing tahlilan, yo sing manakipan, yo sing selawatan. Yo sing ora kuwi kabeh berarti dilaknat, pasar dilaknat berarti. Gerdu dilaknat. Mundi maneh, dalan dilaknat. Padahal wong ki akeh sing ning kono timbangane sing ning masjid. Lah mosok dilaknat kabeh? Mboten. Ning pasar napa? Bentuk-bentuk napa? Bentuk zikire ning pasar napa? Nglasakne perintah, perintah Allah apa? Ngopeni keluarga. Golek maisyah. Golek duit, golek sandang pangan. Dia ngopeni keluarga, nggih sanggung ngibadah. Negale cegah napa maksudnya? Menghindari barang-barang yang diharamkan dalam hal perdagangan atau bab buyuk. Napa? Rupane napa? Sistem ijon ditinggalkan, sistem riba ditinggalkan. Lek napa namine? Lek nimbang yo nimbang sesuai dengan kadar yang benar. Berarti meninggalkan riba, meninggalkan napa jenenge timbangan sing geser, meninggalkan sistem ijon dan sebagainya niku wau. Berarti bentuk dari napa? Taat kepada Allah. Taat kepada Allah berarti termasuk dengan uzkuruni bito'ati. Nggih, terus kita perluas, kita yo dijembar nih pengetahuane, kersane balik mana semua yang kita lakukan itu bisa bernilai ibadah. Syaratnya siji diniati sing satu, diniati sing sae, kalih di ilmoni. Waqala Sa'id bin Jabir, uzkuruni bi taati azkurkum bi maghfirati. Sa'id bin Jabir mengatakan uzkuruni ilingo nang aku Allah nggih nang ingsun Allah bito'ati dengan to'at ingsun azkurkum bimaghfirati. Allah akan mengingat kita dengan pengapurane Allah. Terus Fudail waqala Fudail bin Iyad fazkuruni bito'ati azkurkum bisawabi. Terus Mas Ami waqala Ibnu Kisan fazkuruni bisyukri azkurkum biziyadati. Fazkuruni, ingatlah kalian semua kepadaku Allah bisyukri, dengan cara napa? Syukur. Berarti syukur nikmat niku nggih bentuk dari napa? Mengingat Allah.
Napa rupane bentuke syukur? Syukur nikmat niku napa bentuke? Yang menjalankan menggunakan semua nikmat-nikmat yang Allah berikan ini di dalam kebaikan. Wes, niku wes. Ya usaha, tetap usaha kula panjenengan wes. Pokoke intine siji panggah napa namine rumuse. Sik senyampang ya, sik janji sik jenenge menungso. Wes mesti tahu salah, tahulah lali mesti mahalul khata' wanis. Manisian, iku wis mesti sembuh wis mbuh apa derajate. Ngono saiki wis gak ono nabi. Nek nabi maksum saestu, saiki serono nabi. Berarti sinten? Wis sapa wae ben. Mempunyai potensi untuk berbuat salah, mempunyai potensi untuk berbuat dosa. Salah satu lagi salah setunggale cara lagi bentuk syukur napa? Ibnu Kisan mengatakan fadzkuruni bisyukri. Ingatlah kamu kepadaku dengan cara syukur. Pripun syukure niku wau paringi anggota jawareh sing sehat kados ngeten iki dingge sing sae-sae. Sae niku napa? Ora elek. Berarti napa? Pahala apa jenis? Sae niku ora elek. Berarti napa? Halal niku menoh yo ora haram. Berarti perintah. Berarti ora dosa. Apa kudu nang masjid? Boten. Napa? Neng omah ya gak apa-apa ngeten iki neng omah dingge apa jenenge bercanda kali keluargane ndelok TV sing apik guyon karo anake niate napa nyenengne bojo nyenengne keluarga ngejak nang mangan bakso misalnya ngejak bakso anake ngejak napa sing saya niku nggih bentuk dari syukur karena napa nggih niku wau pokoke ora dosa ngene jenenge wis menggunakan anggota tubuh menggunakan nikmat dengan yang baik. Niku lek wonge pas-pasan. Engko ketambahan lek wis rada duwe berarti syukure napa? Purun zakat. Lek rada duwe neh napa? Purun sedekah. Itu bentuk dari syukur. Lah duwe niku napa? Ora kok meng duwe ning bondo tok, duwe kelebihan ilmu, purun berbagi. Gelem ngulang nih. Gelem napa namene nasarupne ilmu, ilmune. Pendapat-pendapate. Fazkuruni bisyukri. Lek sira kabeh gelem eling marang engsun dengan cara syukur azkurkum biziyadah maka aku akan mengingatmu dengan menambah nikmat-nikmatmu. Tapi nggih niki nggih pindah malih sifate menungso nggih sifat dasar menungso sedoyo nih nggih kula nggih jenengan niku pasti gadah sifat napa rata-rata niku lek menungso niku napa sing dipikir iku aku oleh apa niku sifat dasar wis. Wis gak usah dipungkiri, gak usah dimunafiki. Lek menungso niku rata-rata nggih, rata-rata pikirane aku oleh apa? Enggak kok mikir aku iso ngowehi apa? Niku pemikiran awal ngoten niku wis. Wis dasare ngoten niku. Yo cuma akhire kan apa? Kita gadahi akal, diparingi akal, diparingi nikmat sing macam-macam sing lebih dari napa makhluke Allah liya berupa ilmu, niku akhire napa di ilmu niku. Oh iya. Iku kurang api. Terus pipun nggih belajar. Minimal napa? Nggih belajar minimal aku iki mosok mek mengharap tok. Ya kapan tok aku iso ngowehi. Lek sifat dasar ngono wis koyo nafsu lho, innan nafsa la ammaratin bisu. Nafsu itu nyekti bakal merintah nang kene sing Allah-Allah sing penak pe, sing penak-penak ning donya. Wah, niku akhirnya napa di elmoni? Lek pun di elmoni pripun? Nggih niku rodok pemone sepeda ngono ana rime titik-titik. Yo rem niku kan beda-beda. Enek sing kadang rime yo rodok blong, enek sing rime masah set. Berarti ilmune tenanan niku ketika akan dibelokkan arepe arepe banter arepe anu langsung direm set. Berarti ilmune akeh toate gedhe, enek sing rodok gratak-gratak-gratak dhisik ngoten nggih won. Wonten jenenge manungsa nggih ngoten niku. Pun bisyukri lek gelem syukur. Napa bentuke fazkuruni bispat eling nang Allah bisyukri azkurkum biziyadah maka akan ditambah kenikmatannya. Wakila lan dingendikake uzkuruni elingo sira kabeh dikira sira kabeh ing ingsun bitauhidi kelawan tauhid wal imani lan iman. Berarti bentuk mentauhidkan mengesakan Allah awake dhewe nganggep Allah nganggep tenanan lho nggih. Wangel niki lek mung ucapan utawa diomongne ceramahne ngene iki sapa sing gak iso. Cah SD kula latih ya juara. Takno apa mek ceramah lek pidato. Tapi mengaplikasikannya, mengamalkannya niki butuh bener-bener S2 dilatih kalih ndonga ten kene Allah muga-muga dipaiki maunah kalih hidayah kalih taufik. Lan napa? La haula wala quwata illa billahil aliyil
hadin gak ono daya kuat ngibadah ngelang apa ne ninggal cegah kecuali mung niku wau krana Allah Ta'ala. Dadi sik kudu diyakini saestu. Awe dhewe ten masjid ngetiki niki wau nggih, ten masjid ngeten iki napa nglaksanane perintah. Iki gak iso lek mboten Allah sing nglampahne. Ketika itu benar-benar diyakini, belajar, tetap belajar. Apa meneh tauhid, wala setan nafsu mesti gak ngarah diam diri. Karena itu sesuatu yang bisa mengangkat derajat kita di hadapan Allah niku. Yo ora ngarah ridho setan. Mesti diuji, mesti diridu, mesti diwaswasne. Waswisu fi sudurin, sudurin. Sesuatu yang mempunyai bonus bayaran ganjaran sing gedhe niku mesti ujiane, cobaane, halangane, rintangane semakin besar. Nah, terus kita tauhidi saestu pripun Mas yo niku wae lah buncila haula wala quwata illa billah niku napa awake dhewe nang masjid ngeten iki nggo krana Allah. Berarti lek sing ora nang masjid ngoten yo ora usah dipiye-piye niku gurung ditakdirne kalih Allah. Sekali kita merasa bisa hubungane karo sombong. Wae de Allahu Akbar sing disolatne iku Allah Maha Besar tipe ning jero atine awake dhewe ana saingane sing luwih gedhe awake dhewe terus pripun? Bu niku awake niki pindah malih nggih ngapunten sanget ngapunten estu ngapunten ngeten iki lek diomongne memang gampang. Diomongne gampang saestu wis omong ae. Tapi lek kula mboten diomongne piye carane ngulang, piye carane macane hadis lek ora diomong diomongne. Akhire pripun kene wa tawassau bil haqqi wa tawassau bis sabar, saling tolong menolong dalam hal kebaikan. Maksudnya pripun? Menawi kula enten luput nggih jenengan elekne, menawi jenengan enten luput nggih bareng-bareng dibenahi. Oh niku menungso wa tawassau bil haqqi, saling tolong menolong dalam hal napa? Wasiat perwasiat dalam hal napa? Yang baik. Lek sira kabeh ngiling aku dengan cara napa? Bit tauhid wal iman azkurkum bid darajati wal jinan. Saya akan mengingat kamu dengan memberikan derajat yang lebih tinggi dan beberapa surga kelak. Mun iki sik panjang pun benjing malih mawon pun isak e. Mugi-mugi kita sedaya astu pinaringan maunah, pinaringan hidayah, pinaringan taufik saking Allah Subhanahu wa taala, muga tetep saged diijini dikehendakne nglangkung ngampai sing sae-sae, ibadah sing sae-sae. Akhirnya tembe mugi-mugi kula kalih panjenengan sedaya tansah pinaringan husnul khotimah. Syaihulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi fa'na bi barakatihim wa atinal husna bi hurmatihim wa amin. Na fi tari قاتهم ومعافتين من الفتن رب فاغفرنا ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمنا في طريقتهم ومعافتين من الفتن رب فاغفرنا ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمنا في طريقتهم ومعافتهم من الفتن بلا توفيق والهدايه والعنايه والعفو منكم ثم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.